Saiki iki seneng-seneng ujupe no. Ya seneng-seneng. Kita menampilkan sindene awake dhewe sing viral, Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Ya. Ngono ya, Mak. Men padha maju nembang seneng-seneng, suka-suka parisuka, kepareng arep duet karo sapa tak keparengake milih saka kru streaming sing bengi ulang tahun. Ya. Sapa sing ditunjuk Mbak Tatin karo Mbak Elisa ora kena selak. Selak juwotosi. Ha iya. Ayo sa, ayo Tin. Ya, engko tak pasang-pasangke sapa sing ya, oh iki jodone karo iki jodone karo iki. Ya. Paling banyak permintaan yo. Kabeh ora kena dadi kemeren. Wong ngono kuwi karena totalitas kok. Totalitas kerjane Elisa nganti iso viral piye, totalitas kerjanya Tatin nganti iso dingerteni wong akeh kepiye. Lho. Nek arep nurat ya kudu totalitas, ngono ya Mak. Iya, nek arep nurat ya kudu apa wani profesional sebagai pekerja. Ya. Seniwati, heeh. Saya Elisa dhisik mengucapkan selamat ulang tahun kepada Dalang Seno Channel. Secara tidak langsung kamu dibesarkan oleh Dalang Seno Channel. Ya. Saya ingin mengucapkan happy anniversary untuk Dalang Seno Channel yang pertama. Semoga semakin jaya, semakin banyak subscribernya. Amin. Semoga komentator-komentatornya makin oke, yang menggunjing makin banyak, itu berarti makin populer. Terus semoga makin banyak pecinta wayang di Indonesia, di dunia ini. Amin. Terus udah itu aja. Ayo Tatin. Kula idem Elisa mawon, Pak. Apa? Idem. Mbok sing apik kowe iki. Lah apa? Wong dipresani kowe iki ya kudu energi ngono lho. Ya dhewe aku kon kaya Elisa. Halo ngono ya ora iso. Ayo sak Ya biasane. kowe nganggo cara jutek, caramu jutek ngono. Baik. Saya mendoakan Dalang ngono kuwi karo melirik matane. Matan. Lagi munggah lho. Lagi munggah lho, Sa. Sabar, santuy, enjoy. Nggih, sugeng ambal warsa nggih nek carane Jawa. Nggih, kagem Dalang Seno Channel. Mugi-mugi akeh apa Sa jenenge? Sub apa? Subscriber. Nah, padha iki padha Lisa kuwi. Sum. Semakin meningkat. Pokoknya akeh sing do seneng karo Dalang Seno karo Amin. kru-krune lho, ketoke ganteng-ganteng ning doran Didit iki. Soale nek ana saweran kok dikeke lho. Ayo. Ya wis gitu aja, Pak. Sampun. Ya. Apa meneh sing arep tak aturke? Ya. Ini hari istimewa lho. Ya, istimewa. Nggih, matur nuwun kalih Dalang Seno berkat Dalang Seno Channel aku Ya, iso dadi kru-kru. iso ngadeg nang kene karo Elisa ya. Yo bener, kabeh So, perjuangan, Mbak. Yo. Mas Endra ki direwangi nganggo garpu barang golek sinyal, Mbak. Mesake, biyen ki isih saka nganggo garpu nganti saiki alate wangun tenan ya wis larang-larang. Kamerane saka ceremente saiki nganti wis parlente. Ceremente ya. Retine. Direwangi menek-menek golek sinyal Ya, ya. bener. Itu aja masih pada kisruh buruan sinyal muyer-muyer. Wah, wis stres ndase ya botrek kabeh iki. Ya. Jane kuwi ya stres ning kan do digawe sabar. Sabar, Soale nek tetep dokumen santuy. kan do warna-warna. Lho Ya. kabeh kuwi ora bakal iso nglakon tanpa semangat dari saya. Wah, ya jelas. Lho, wah, Pak ora Seno ngerti sing ceritane kok. Wis saiki Ade gawe channel dhewe, jenenge Dalang Seno. Nah, aku zaman semono rapat beberapa orang. Terus pripun iki mengke nganune subscribe? Yakin saja kalau kita mengeluarkan streaming itu yakin pokoknya subscribe akan bertambah. Nah, tenan bertambah. Oh, wong gerbong wis menyan ki nang aku maksud ayu obong terus wis. Wong kena pengasihanku kabeh do seneng. Wah, subscribe dul munggah. Ya ngono ya Mak. Iya, ceritane ngono. Mas Indra ya kudu bersak kanca ayo saiki loro-loro dhisik, sesuk senenge diunduh keri. Iya, kabeh ki ngono kuwi no. Iya, pancen bener. Elisam ya loro-loro sik senenge diunduh keri. Kabeh ki loro-loro sik. Oke. Warga laras ya ora kaya mecingklik kaya ngene iki terus neng kahanan kaya ngene iki ora, tapi dari
pertama berawal nganti bubar nganti gawe meneh bubar meneh gawe meneh. Nah ini yang terlama grup Argolas ini yang terlama yang tersolid ya iki. Tepuk tangan dulu buat semuanya. Ini yang tersolid paling suwe nabuyaku. Aku jane wis jelek kok karo iki. Terus piye kuwi nembak ngono kuwi piye? Aku omong apa nyatane kok. Lah karepe arep digameli sapa? Piye? Karepe arep sing gamel sapa sing tuwa-tuwa? Karepku ki aku sirku ki aku ndek pikiran aku ki kok nek gawe sesuatu sing kaya Ahmad Dhani ya lho. Sirku ngono kuwi. Dadi aku ndek grup pirang-pirang. Anak-anakane. Heeh, engko Argolas iki sementara tak prekke aku nganggo grup liyane. Sindene ya beda-beda. Ngono kuwi dadi engko masukanku tambah aku iso anu jenenge iki ngorbitke kowe. Kira-kira nek penonton karo kowe rada jelek tak ganti sing anyar-anyar. Biar so viral, aku ndek bocah-bocah sing viral sing akeh. Cintane. Ayo urung kok. Oh, udah. Tak Kan rencana. Rencana Lah ini kan ya diurung dunggahke ya dunggahke. ora iso munggah don iki. Lah. Lah piye? Mlotro kabeh wis. Ya dicongkok. Dicongkok lah. Ya. Ya. Arep duet karo sapa? Apa jenenge? Elisa Rotatin. Kudu ngejak kru streaming iki tak naik ke Aku dendam karo wong siji. Sapa? Terus streaming. Sapa? Karo Dodo. Kangen karo Mas Dodo. Loro-loro. Kalau duneke ra masuk ya. Ayo do, tandangi do. Malam ini malam membahagiakan. Ngadeg do. Mau wani nyawer angguk saiki mungsuh sinden ya. Kita tampil, tampil kan. Iki kamera. Sesa disemir barang rambutnya. tak urus iki lho. Ya urusan. Nah. Adoke dunjukke. Pokoknya omongan malah jupuk panganan lho. Aku dendam karo kok Didamu. Kok didamu toh? Ora tau nyekel mic. Akrepe nyekel apa? Ora. Kowe gandeng kowe wingi mbiyen tau ngomong nek aku ora masuk iki maksude piye? Saiki jelaske. Ora jelaske. Lah ngopo? Kaya nyatane ora dandan nderek tenan. Oh ngono. Ngono kuwi. Saiki kowe bar ngomong Aja kejujuran to, Mas. sik meneng sap. Ya. Ya iki urusanku iki. Kowe bar ngomong ora masuk terus kok dadi nawani payung aku ben ngopo? Lek kok mayunge nggo debok arek nggo ngono kabel kok. Lah yang Mbak Tatin tak payungi. Lah nggo debok nggo payung. Lho, Tatin kok payung debok-deboke kan apa piye? Lah ya iki, heeh lho jene. Kabel Pak, aja nggih nutupi kabel niku lho. Nutupi kabel. Saiki gak ngomong kowe ora masuk tak delok kowe kaya ngomong masuk ora nek nggo aku. Ayo. Lah jajal. Lah ya saiki jajal nyindir apa nyindir nembang. Siap. Oh, piye Kok cakep. aku sing bawa? Ya wegah. Aku ora iso bawa. Lah isane apa? Nembang, langsung nembang. Nembang apa? Apa ayo? Timbang ngono katresnanku, Pak. Wah. Iya, iki. Berarti iki sadurunge ulang tahun kowe wis siap-siap tenan kowe. Neng omah ki ngerti nek diplekoto terus latihan. Ditimbang ngono kakak terus nang ayo. Ora gagap lho ya. Anggo kuwi tenan yakin. Imbang ana katresnan kuwi maksudnya dienggo sapa wi? Lah guru nembang kok aja. Lah yo Iya, kan aja nembang rumang ibaratke nek wong nembang ki dienggo carane aku nembang nggo kowe lho, Ya Dik. kok sing tresnani. Ya sapa? Ya ono du kowe. Lah ya aku ya ora mungkin lho. Kowe kok saya kurang ajar karo aku, ha? Maksudku ya aku gelem karo kowe ngono. Ya ora ngerti. Aku ora ngerti piye. Atine wong iki sapa sing iso ndasaki? Lah ya berarti nek ngono kowe tambemu iso. Aku iki gelak ndredeg kok ora. Lah ngopo lho? Kene ming di ngono ndredeg kandene kok alemen. Iki lho. Elisa, ayo Pak. Waduh. Ora urusan karo Elisa. Ngomong wae, Cik. Sing ngadeke kowe aku lho. Kapan? Kok kapan piye to? Mas Dodo apa wis ngadeg? Mas. Maksudnya kowe sing
Kok sing jare ora masuk kok iso ngadeg. Lah kula mboten rumangsa dideki niki kok, Pak. Kok jare muni kapan muni ngono? Iki dhewe Masuk urung? pun. Maksudnya tak kon rene lho ora ngadeg liyane kok. Ya piye? Lah ngapa ya sak karepku? Ora. Apa? Iki bebas nek kene iki sak karepe kok. Mbok arep limbukan tekan setengah telu tak nengke wae kok iki. Oh, ya yo. Apa? Coba saiki jajalin. Ayo to ketoprakan. Oke. Ayo. Jarene ra masuk ya. Heeh. Tak Oh, tadi gandrung sini, Pak. kowe. Subroto biasane kok. Oh. Piye, Panira? Wah, elok tenan deh. Ya, digandreng, Tin. Kira-kira piye? Ora suwe-suwe gelem. Dereng Awes nampe dadi gelem ya, Mbah. Soale tak delok kowe ketoke emoh tenan. Iki nek adegan Suminten Subroto apik banget mesti. Kowe emoh ya emoh tenan. Nek emoh tenan iki iso dadi. Heeh. dadi apa? Dadi uang apa dadi apa? Ya. Nganggo iket. Ah. Gegeden. Ora apa-apa. Ning bar kuwi keramas kowe. Ikete catak tok. Ngene geter ngene. Mbak. Wah, ya Den Mas Broto Wah. Sip bagus kok ya. Nyenengke kowe. Tuduk. Tuk. Mas Brata. Mas. Panjenengan wonten mriki to, mau tak golek iket mau kok ya ora. Iki kok mengko ke channel-channel to. Tak milih sing ndi? Ra ono. Pokoke miki dulur Prastiwira. Aku nyilih mikmu. Nyawa sing iki. Sadis tenan iki sulangku iki tenan. Den Mas. Lah iki ndek iki lho. Iki kurang dawa. Yo meng mik kuwi dadak ijol-ijolan lho. Wah, Kok iki malah aduh. Ayah. Ijol-ijolan miki. ijolan mik kuwi lek ngematke ngono lho, Ndek. Kayak sinetron, Pak. Hah? Kayak sinetron. Sinetron apa? Apa? Ayo. Den Mas Brata. Wangsulan kok yo meneng. Den Mas. Piye ten? Wah. Ora masuk. Oh, ora masalah kuwi. Suaramu lho piye ten? Ngene lho. Den Brata iki yo sing Piye Seminten? Ngono digedhek-gedhekke suarane ku ya ora. Den Mas, ikete miring lho tak benake. Kene rada ndungklok. Iso dhewe ten. Iso dhewe ten. Suaramu kok gede banget to, Den Mas? Yo kadang kala. Ya ada ngono. Pak Bagio nggih, Pak. Den Mas, kok jenengan nyaket kene lho. Aku iki ket mau ngenteni. Iki ndi to tangane kok kene lho? Jadi kabel. Iya tak mbok mani nyekeli kabel mbok nyekeli tanganku. Alus kabel. Nganggo Alus kabele. Alas kabel ini kabel ra iso obah. Oh, kipat-kipat Iso obah dhewe. rene. Piye. Ora aku market mau golek jenengan lho Den Mas. Masa ten? Den Mas kok ora ngono kuwi to. Mbok omongan sing apik wae ngono. Ora iso omong, Pak. Ora iso omong bisa kowe iki apa piye? kowe emoh. Intine kowe emoh kowe duwe pacangan cempluk ming ngono tok kok. Aku ora iso. Ngono wae kowe nak kok. Kamu Den Mas. Aku ngenteni kowe ket mau nang kene lho. Aku iki sejatine tresno karo kowe. Suminten, tak omongi ya. Apa? Tresno kuwi mrentul saka ati. Jene Ora jeneng dipeksa. Kok nganggo mentol barang? Mrentul, Pak. Oh sing cetha aku tresno kuwi Mane mentol. jenengan wis merentol urung.
Kuwe suminten? Kanggo aku, tinggo aku, heeh ta? Dudu. Lah tinggo sapa? Iki nggo pacanganku ya kuwi cemplok warsiah. Semplok warsia kaya ngapa ta? Ya sak ora-orane iki sak dhuwurmu ya sak ngisormu. Loh, maksudnya kepiye? Ya mbok menawa mengko saka pasuryamu iso ayu kowe, tapi atine iso ayu cemplok. Oh. Apa kowe iso wis mbuktekke? Wis. Ternyata nyetrum lho. Aku ming nyekel kowe sedilit wae aku nyetrum dadi Ndae gagem. nek suwe. Lah ya aku kepengen suwe lho. Ya aja ngono ten. Lah ya kepiye? Aku tresna tenan lho karo kowe mbok madhep rene. Males. Ora dijak omong kok malah madhep rono wae lho. Yo piye. Aku tresna karo kowe. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Ya Wah, Ya. aku wis ngomong to, aku ora iso. Iki laron. dicoba, kabeh iki kudu dicoba. Kowe jenenge kowe wae tuku klambi kudu dicoba lho. Lah iya. Lah ya aku saiki cobanen. Kok nek ora jodoh diulehke oleh. Ora apa-apa sepenting aku mbok coba. Tenane. Iya. Ayo. Ah, ora tetek kowe iki jenenge. Oh ya ora iso piye Kok ora. urung dijajal kok ora ora iso lho. Coba sik cicipi nek carane mangan. Nah. Dong ora? Yo dong. Nek dong. Nek dong ora sang mati kono-kono. Sutradarane. Oh sutradarane meneng wae kok.